galang-galang sang Palasara dawuh pangandikan-andikanira sang Guru Nadi anengge sang Begawan ora mau mati tumunten sang Begawan Palasara mriksani mustika gaib kajumbuhaken kelawan citranira ingkang garwa kekalih purning gati sang Begawan Palasara dene mriksani putri ingkang wonten jroning mustika gaib pranyata bene kelawan ingkang garwa kekalih anggih Dewi Kekayi miwah Endang Watari tanpa pamit Begawan Palasara oncat saking negari Kencapura. Kura rupari sedeng Narendra yaksa laku kang mawalya ingkang gambira marang angise siyong Ametu Prabowo ora mawalian sidung riwut magenturan ladalahong titiyang Kalaludra Raja Dewaku Togok kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawu Bidung wonten dawuh juragane aja kaget atimu ketak timbal ya ning ngersaku Gok inggih Togok kula mara gage cacaten aku iki kurang apa gonggonku dadi ratu ing negara Binggala Kacah Sora jumeneng ratu negara Binggala jajaku jembar negaraku gedhe kawulaku akeh prajuritku digdaya kabeh yen kowe ngerti kira-kira cacatku ning endi kekuranganku nggo napa inggih mangke yen kula matur nek kelentu panjenengan dukane ora matura kok ngapunten nggih ya panjenengan menika jumeneng ratu wonten negari Binggala gedhe jajahane jembar akeh ratu sing do teluk kawulane akeh prajurite digdaya gamane komplit aratune sekti mandraguna ya ngono ora ngapunten cacat sithik piye ora duwe bojo temu omong kaya mloho men kan ora mloho piye kok ya nganggo sanggit sing apik panjenengan menika taksih gutang nek kaya jangkrik
Nek jangkrik aku tangga sikile ilang siji. Yun pangapunten Ratu niku sagete wibawa. Niku nggih enten patihe enten garwa Prameswari. Patih pun enten garwa Prameswari sing dereng enten. Patih niku dijak ngembat kendho kencenging pernatan nek bojo niku kangge ngrembug bab perkara tentreming kulawarga. Rak ngono to, Lung. Oke, Bro. Punten dalem 1000 menawi kula lepat. Bener kowe kok. Cocok padha karo raten. Ah. Cocok nggih niku mau. Cocok bener. Nah, paling ora jaket. Tak rasa-rasa aku iki cacatku perkara aku iki urung duwe garwa. Mula dina iki aku arep kepengin palakrama ning ora sak-sake wanita aku gelem. Lajeng keparengipun aku kepengin garwa kelawan anak Ratu Wirata. Anake Prabu Durga Bau ya Prabu Basurata. Ingkang asesilih kusumaning ayu Dewi Durgandini ya Dewi Lara Amis. Piye, Gop? Sae apik piye? Nek mriko purun. Lho kok nek mriko lho nggih ngoten. Wong jejodohan niku 1000 pawitane. Ora Asmarandana gegarane wong akrami ra ngono kok. Alah, kuno. Alah, kanggo cerasah kuwi. Lah witena pathokane ya kuwi. Alah, ora. Nah, aku wong bebrayan ki ya mung seneng karo pareng. Wis mung kuwi rasa nganggo tembang Asmarandana kesuwen lha goleki larase. Ya nek apale muni. Piye pathokane? Seneng karo pareng. Kok seneng karo pareng? Lah iya no. Seneng Seneng sing nglakoni pareng sing di anak bar. Anggere sing di anak entuk sing nglakoni gelem nek repel men. Meng kuwi to petunge. Lah dipetunge klenak klenik. Jare iki wah iki tiba satriya wibawa. Akar iso mulya uripe. Ya mesa pegatan. Walah. Lah ngomong. Nek kula nggih niku pathokane mung loro. Seneng pareng pun. Ini dasare sing tuwa wis entuk pun niku mawon. Sing lakoni gelem pun. terus gendang ditengi ndang wis cakep. Wong edan celometan ora. Lho aku krungu kabar jane wis tak lamar Durgandini kuwi. Lah nggih salajengipun aku iki entuk dawuh pangandikane Prabu Basurata ya Prabu Durga Bau lumantar layang. Nawala wis tak tampa jari Durgandini kuwi lunga. Nganti tekan seprene durung bali, urung ana kabare. Sing tak semelangake mbok menawa yen to nampik alus karo aku. Kabaripun Durgandini kuwi lunga saka Kraton Wirata. Lah nggih. Panjenengan boten pitados, aku ora percaya kok. Mbok menawa nyawang wujudku mestine wong Wirata kuwi wedi yen to karo Prabu Gajah Sora. Lah nggih sinten tiyange sing boten wedi wong nggih. Ngapunten nggih. Wong panjenengan niku nyun ngapunten raseksa mboten sampurna. Panjenengan niku bleger badan raseksa ning muka gajah. Juru Prabu Gajah Sora. Ning aku ora digdaya. Dadane sing kula rembug niku wujud kok. Lagi leres. Menawi mbok menawi kemawon lho menika ajrih menawi Durgandini niku panjenengan garwa lan wong Wirata mbok menawa ya wedi nek duwe putra mantu buta gajah ngaten lho. Lah iya. Kira-kira biyen piye ya lho? Lah sing ngerti sapa?
awake buta mukane gajah kuwi mungkin ya Kang mungkin lho kuwi heeh kuwi mbok menawa wae mboke kuwi buta wedok heeh pake gajah lha nek mboke gelem lah nek kepepet wapurmu barang pepetan kok wonten dawuh kirapna para prajurit Binggala kok rasa atiku yen to pancen Durgandini sak ora-orane ora lunga ning pancen sengadi dilungake ora ndelik ning mbok menawa didelikke nggih paringipun kabeh para prajurit Binggala kirapna kinepung wakul binaya mangap negara Wirata ngarep mburi kiwa tengen nek perlu Wirata dirampik dina iki uga kok ora ngulungake Durgandini nggih monggo kula dherekaken Uta Pandhawa kewi saya Indriyaksa Sora Maruta
lengleng rarasing pamyat rengganing Datulaya Sri Cinawi sesotya maneh sumawur sorot sumirat sirate ngilat tadet ya paranggana sumawur ujwalanira kumenyar pindha sirating jibang rawi ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara ya Wang Suksma mangadi luwih muga ngayomana sagung para tasih Durgandana kamu wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Rama Prabu Kakang Patih Wasita kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun jroning Pasewakan Agung ing Riklungwan iki janjane mono negara Wirata kuwi ayem tentrem ora kurang sawiji apa nanging sumurupa ngger Durgandana kang dadekake sungkawaning penggalihipun bapa ruwet rentenging tiasing sun ora ana liya mung mikirake perkara Mbak Yumu si Durgandini ya si loro amis tak pikir-pikir wong duwe anak wadon ayu rupane iki ibarate kaya ngempit pedang ligan sisip sembire kurang-kurang bejane iso mbrawake dhewe tuladane buktine mongko Mbak Yumu Durgandini kuwi nandhang ruga cacat riwene ya kringondo amis mula parapane Dewi Lara Amis nanging ana kaluwiyane sulistya warnane ayu rupane mongko wis akeh para raja Narpati sing kepengin ngayunake kawan Mbak Yumu si Durgandini luwih-luwih ana sawijining ratu sing menjila Ratu Binggala
Ratu Binggala kuwi nuwun sewu awake raseksa awake buta ning praupane kewan wujuding gajah. Kula arane Prabu Gajah Sura. Nglamar dikanteni pengancam yen Durgandini ora diulungake Wirata dadekke Karangabang kon jagang jero beteng kandel. Wis tak paringi dawuh yen to Durgandini kuwi linggar saka kraton ora ngandel. Mongko rak ya tenan ora ana jamake ratu kok nganti mblinjani karo wecane ngoncati karo tembunge. Mongko nalika semono Mbak Yumu Durgandini kuwi tak kon nindake tarak brata tapa nindakake dharma. Kusuma Memba Sudra anak ratu ning takon memba-memba dadi wong desa. Mapan ana pedhukuhan jati rokeh pinggiring bengawan. Dheweke takon memba dadi tukang satang prau. Pamriye suka pitulung marang penandhange urip. Tembunge tapa ngrame. Wong tapa ning dibuktekke kanthi dharma kanthi tumandang gawe. Tur anggone tumandang mau ora kepengin ngarep-arep marang pituwase. Laire ya tumandang gawe batine nenuwun marang Gusti kang akarya jagat. Muga-muga larane Mbak Yu ndang entuk tamba. Tekan suprene durung ana kabul. Kawusanane nggih Durgandana iki bakale kepiye lelakon Wirata iki? Kepareng ingkang putra munjuk atur. Ya piye? Inggih. Petela panjenenganipun Kakang Mbok Durgandini sampun sawetawis dangu anggenipun mapan wonten padukaning Jatirukeh. Mongko babar pisan Paduka Kanjeng Rama inggih boten utusan dumateng pertapan Jatirukeh. Sarta inggih boten wonten pawarta saking Jatirukeh ingkang dumugi wonten negari Wirata. Durgandana wonten dawuh sengadi tak culke Mbak Yumu sepira kadiwasane atine Mbak Yumu si Durgandini. Sebab yen dheweke kuwi tarak brata dheweke prihatin bola-bali tak tiliki bolak-bali aku utusan. Tegese panjenengan ingsun iki durung tega lan durung cong rasane ati paring pituduh marang putra. Mekaten Rama. Iya. Piye Pate Wasita? Inggih. Matur lho sinuwun menawi saking pamanggih kula badya kados pundi kemawon ingkang putra menika pawestri tegesipun lare estri menawi ngantos mangke wonten menapa-menapa nggih kados pundi mongko petang kula menika sampun dangu jengkaripun ingkang putra ini Dewi Durgandini kirang langkung sampun triwarsa ing panggahan menika tegesipun 3 taun. Lah yo. Piye Pate nganti kodeng judheg nggonku mikirake. Atan mentasin jang rambut endang-endang malace emane lara tandreman ayung yon mangon se yen kinembong ayo nira kasareken parang rukmi
kebiaring kang tejo ngarayu lir sirna yen dinu ing liring kaya sira tedhak ing batari rate ingsun waspada iki kaya tumenggung Sarayuda kawula nuwun napa inggih kula ingkang sowan sinuwun ana wigati apa tumenggung sira munggah marang singgil datang sarana ingsun timbali apa no macan babal saka kerengking kuda ngerap saka wantilan gajat medhot saka wantilan apa no mungsuh kang nekani sinuwun ngaturaken kauningan sowan kula menika namung badhe ngaturaken pawartos kowe ngaturake pekabaran kawula nuwun inggih pekabaran bab perkara apa pawarta ingkang kula tampi manut ujaring para bakul kang sinambiwara pawarta binandunging karma kabar ingkang kula tampi sesambetan kaliyan ingkang putra Gusti kula Dewi Durgandini Durgandini inggih ana kabar piye sae sinuwun sae sing piye tok maturmu pawarta ingkang kula tampi dinten menika ingkang putra Dewi Durgandini menika sampun nampi kamulyan Sarayuda wonten dawuh sira iku matur ana ngareping ratu lambemu kuwi aja gampang cak kok nemu kamulyan kamulan sing piye iya dereng rampung atur kula ya rampungna luwih dhisik warta ingkang kula tampi ingkang putra Dewi Durgandini dinten menika nampi kamulyan karana wonten salah satunggiling brahmana ingkang suka pitulung wonten brahmana ingkang suka pitulung dumateng ingkang putra pun Durgandini paperkawis asmanipun kula dereng dungkap kula dereng ngertos malah dinten menika ingkang putra pun Durgandini sampun kagarwa kaliyan pandhita menika kala wau kabar ingkang kula tampi malih malah dinten menika sampun pinaringan momongan mijil kakung sak sampunipun mekaten ingkang putra Dewi Durgandini dipun yasakaken inggih menika negari mapan wonten pinggiring Benawi menika Kanjeng Sinuwun Sarayuda wonten timbalan ing adhawu tenan aturmu pinawu sinuwun nika sampun kathah para-para ingkang sami yenaken lan pawarta menika kapara saestu sinuwun yo ora pendhita mau sapa jenenge kula dereng dungkap karepe Durgandini iki kepiye to kok malah bingung-bingungke wong tuwa iki kepiye pamane mengkono temenan lan iki sing dadekke rasane atiku tuwuh tandha pitakon nggone Yasa Keprabon eneng pinggir Bengawan ora yo ngerti to Temenggung Sarayuda Bengawan kuwi tapal wates antarane Wirata karo Ngastina lah mongko yen to nganti Yasa Keprabon kuwi mepet ana negara Ngastina ora lunga iki mengko bakal dadi gendra Durgandana wonten timbalan ing ngadhep aja mesti kangelan tak utus menawa jati rokek nyatakno yen pancen Mbak Yumu Durgandini temenan kaya ature Sarayuda iki aja nganti kesuwen Mbak Yumu boyongan bali marang negara Wirata lan sapa sing wani Yasa karaton ing pinggiring Bengawan pendhita kuwi sapa kraton obrak abriyen penuh pendhitane paten ana wis tak dawuh paten kula